No, no. Terwater lindu bumi kunjing am kumaludo kuntur ketuk om ngatos sumengklung nanggen kula nenggo rawuh paduka Kanjeng Dewaji. Lajeng cumadong dawuh sinuwun. Nadyan kula inggih cumadong dawuh sinuwun. Kula inggih madong dawuh sinuwun. Hei, Patih Kala Kridaksa lan para wadya bala kabeh wae inggih kula. Inggih kula. Lega rasane atiku bawane wis kelakon sing dadi sediaku. Kon ku kepengin suwita ana ngersane Sang Prabu Duryudana. Wis dinampa. Karo Prabu Duryudana. Nanging aku kudu saguh dadi jagoning para Kurawa. Supaya nyernake sing dadi kliliping Kurawa ya kuwi para Pandhawa. Patih. Mongko sejatine Pandhawa ki jane klebu dadi mungsuhku. Merga wong tuaku ya Sudarmaku. Swarga Prabu Hamsaraja lan Prabu Dimbaka nalika semana sedasya dening para Pandhawa. Jaman ana lakon ya kuwi lakon Pandhawa ngadani saji Raja Soya. Nanging Pandhawa nalika semana ora tumindak dhewe. Para Pandhawa dipandhegani dening Ratu Ndwarawati lan Ratu Mandura. Luwih-luwih Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa. Manut critane ya Prabu Baladewa kuwi sing wis jalari Pak Tine sedane Kanjeng Rama Prabu Hamsaraja. Inggih. Lajeng sambet rapetipun paduka Swita Sri Ngastina. Yo. Aku Swita ana ngersani Prabu Duryudana lan etok-etok dadi siswane Pendhita Durna. Aku mung pamrih supaya aku bisa ketemu karo Prabu Baladewa. Lah, rak tenan. Iki mau aku sowan ana ngersani Prabu Duryudana sing jeneng Prabu Baladewa ya nekani ana ing Pasewakan Negara Ngastina. Banjur aku matur, aku saguh dadi jagoning Kurawa nanging ana sranane. Ya kuwi
alun-alun negara Ngasina kudu ditumbali Ratu Ulseseta utawa Ratu Bule. Mongko ratu sing bule iki ya Prabu Baladewa kuwi. Dheweke sajake krasa pusana Baladewa banjur nesu-nesu nantang karo aku. Ati iki wancine prayoga kanggo males wirang, durung lega rasane ngatiku yen durung kelakon nguntapke nyawane Prabu Baladewa. Nggih. Lajeng keparengipun kados pundi, Sinuwun? Saka pandugaku, iki Baladewa mesti ora ijen. Dawono kabeh wadya bolos supaya tata-tata. Mongso borong lehmu ngerampungi wadya balane Baladewa. Yen Baladewa sing maju, mengko aku sing methuke. Nggih, ngestoaken dawuh nyuwun pamit sinuwun. Rasa kesuwen wadya bola kabeh wae kebat mangkat.
Iki ora e. Kok ora iki kene. Kleru to. Madang urung dekading. Dekading madang urung dekading. Hei. Hei. Elisa teko urung Elisa dekading. Hei. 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 Seneng aku. Hei. Wis entek. Thank you.
Narpati Dinare Swara Kresna Kelangkung Tresnani Romring Diah Banon Jinawi Ong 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 Duh Romo Prabu ngantos cumengkrungan anggen kula nenggo wonten sak jawining pagelaran negari Ngastina lan cumadung dawuh dene wonten dene mboten kados padatan menika Rama Prabu rawuh wonten negari Ngastina kepareng nganti dhateng ingkang putra pun wisata cumadung dawuh Rama Prabu radal ingkang abdi kepatihan pun Pragata ugi nyadung dawuh adat ingkang sampun Gusti kula sinuwun mandura menika menawi rawuh wonten negari Ngastina namung piyambakan kok niki nganti dhateng ingkang putra Raden Wisata kok ya tumben wah jagat dewa Bathara Usara Prahuta nggih wonten dawuh Rama nggih wonten dawuh Kanjenge mulane panjenengan ingsun nganti putrane ingsun Wisata lan kowe Prahuta aku sing krasa yen iki bakal ana parigawe merga nyatane aku kepengkok kahanan lelakon sing elo-eloi nggih kok kadosipun bingung penggalipun sinuwun yo merga nyatane aku ditanting yen besok tumapake perang Bharata Yudha bola dewa ki bakal melu ngendi melu ndombani Kurawa apa ngronjongi Pandhawa wah Iye, neng kula pitados. Paduka sinuwun menika nalendra ingkang ugemi berbudi bawa leksana. Yen iya ya iya, yen ora ya iya. Ya ora. Panjenengan mesti badhe madeg ing tengah-tengah. Madeg ing tengahing bebener, mboten mbelani sinten-sinten. Leres napa mboten sinuwun? Bener. Kaya mangkono kuwi. Baladewa tetep madeg ing tengahing adil. Nanging iki mau ana dadang layani jujul anusuli. Merga ana tekaning Ratu Sabrang kang bakal ngajab sirnaning Baladewa. Ngakune Prabu Surya Kupala, ngaku yen kuwi turase Prabu Hamsaraja sing nalika semana ndak pateni jaman lakon Pandhawa ngadani Sajiraja Soyo. Wah, lan iku tedhak turuning, tedhak turasing mungsuh. Mesti ajeng wales wirang. Bener mangkono. Mula kang saka kuwi, sono. Mulane aku nganti kowe cah bagus. Wong tuamu ya Sudarma arep diajab patine. Kudune kowe tanggap Wisata. Nggih. Menawi ingkang nami Prabu Surya Kupala menika badhe ngajab bilai. Badhe males dateng pejahipun tiyang sepuhipun sampun ngantos Kanjeng Rama ingkang badhe tumandang karya. Cekap ingkang putra pun Wisata Prabu Hamsa sirna saking Rama Prabu upami turasipun mboten trima anak mengsah kalian anak bagus sing tak arepke ya ngono kuwi bagus tegese kowe wis tanggap ing sasmita dadi anak Baladewa aja meringkus lan aja ngegungke dupeh Wisata ki anak ratu aja mung ngegungke dupeh dadi anak wong kondang aja dadi bocah sing ugungan munggah umpaan aja mung sumende marang wong tua nanging kudu iso tangkar tumangkar ngulir budi ngasah kadewasan kudu iso mikul dhuwur mendem jero marang wong tua lan Wisata ingsun kekudang bisa taruna ngungkuli bapa tur maneh pun Rama pengen priso anak Baladewa yang tumandang perang kepiye inggih jer menika rinten dalu dawuh paduka ingkang kula tenggo Rama rasa nunggu dawuh kebat mangkato nanging sing prayitna ati-ati pamit kadhe
guling mungsuh kepapak bawat nyobantar papakane ngaloko ong. Wah ladalah, iki sapa sing tak golek Prabu Baladewa kok mani methuke aku sajake kisih Sentana Mandura. Ayo ngaku sae dasar keporo nyoto. Aku Raden Wisata putra Prabu Baladewa. Ayo prajurit gage ngaku wis sapa. Ayo aku Tumenggung Panigas Jangga. Wah kowe anake Prabu Baladewa yang ngono tak katutke dosane. Manu toh tak tugel gulumu, lapu-lapan sing dadi ucapmu. Ora gelem minggat tak utapke nyawamu babuh majo tiban tangan pecah sirau bangau tayoni Panigas Jangga.
gawe. Saindo. Wisoto aku. Wah, Wisoto. Yo, balik takon, Wisopo. Aku Tumenggung, Menak Daliseto. Ayo, di Prabu Baladewa. Yo, Tamparono. Rasah kenalan. Uloh, bet awas le. Dewa Simbar Jojo Wang Malang Sudang Nyogang Sir Hong Wah Latala Harcoko Blai Blis Lanat Podo Cek Cekan Iki Sopo Iki Wah Aku Patih Manduro Patih Praguto Wis Sopo Aku yo patih iki patih kala kridakso. Ayo padha-padha le patih. Kowe saiki mungsu aku. Wah, majo rene, majo nek jaluk tak dugangi. Wah, tak gegulung rimah-rimah we. Ayo kek maju. Wah.
Sing jeneng Wisata anake Prabu Baladewa dasar Kepara Nyata. Koe Prabu Surya Kumala. Yo, aku Prabu Surya Kumala. Bapakmu wis mateni, bapakku ya kuwi Prabu Amsaraja. Utang nyawa, saur nyawa. Ndi bapakmu? Rasah golek sing ora ana. Wah, kok saya nyedhak iki. Rasah golek sing ora ana. Ora perlu gepok senggol Kanjeng Rama. Wisata wae ayo nono. Wah, bangsat telek jeleh urip. Sadurunge mateni bapakmu kowe dhisik sing tau tapke nyawamu tamparono. Wah. Wah.
harus mana jatah selalu nih bani iblis ayo suruh goyo wah kalau jagat gelak-gelak yang bumi panus manik jajalanat weh Surya Kumbolo ayo sing jalan ae Prabu Hamsaraja layak to layak cakri e podo gerangane indah-indah ratu buto perang yang kepepet terus nyawat ayo gagi ini cokotan cokotan ayo cokot cokotan Prabu Baladewa pancen aku sing mateni bapakmu Hamsa nek pancen kuwi anake lanang ora trimo ayo sumumpung saiki wis adu arep karo Prabu Baladewa kuwi arep ngejak cara piye Prabu Baladewa rene kowe wis yalari sedane Sudarmaku tang nyawa saur nyawa ayo manuto tak untapke nyawamu as keparat rasa kakean wis keporo malah kowe tak cecel itu kak cangkemmu wis apa kaya edan ran wah nyoto tenan nyoto Ratu Mandura Ratu sing tapan wah tumandang karo mureng-mureng nganti aku rako bermales yo ndak dikira aku ram iso males wis ben kowe mau muni ngonek ke aku ratu nek kepepet terus nyokot wis ben janjile no syung pengapit tampan ono cokot pedot gulungwe bolo diwa Antemo kakek ngantep Prabu Baladewa. Wah, iya. Sabar, Mas. Bawane beli selat. Wah. Parat mungsona tatanan. Indah tak kue ratu, buto ratu ning buto kue ratu. Nek kepepet nyokot kowe. Ayo maju meneh gelem tak tibani Kiai Nenggol kowe. Edian pusaka apa kae murup kaya ngono elok-elok ngedapi-dapi dayan tujuane aku iso ngendani yo apa dikira Surya Kumbolo ora duwe pusaka sing ampuh
Iki pusaka pamungkas tekan muluh gading tanpa ana mamprung kowe Baladewa. Ampunono. Ayo Sora Kumala Samat samundur. Aja endo kowe. Pripun jago kula kena ditelke to? Nyatane Prabu Baladewa nganti kontal kaya mangkono. Lah nggih, sakniki to. Saiki acara wong main kertune lagi api-apike. Neng mengko kira-kira jam setengah papat ya wis nyerem mimi mesti. Sampean senengane nyepeleke. Lah didelok wae mengko piye? Kalah jur apa sing ketok didol ayo. Nek jago kula niki tetep menangan, Dik. Piye, Ger? Anak Prabu Surya Gupala. Niki, Palemban Prabu Baladewa kula tamani pusaka saged kontal kaprapal kendang kaprajendang. Tegese kuwi. Tegese durung tumekaning pati. Prabu Baladewa isih urip ning mbune ndi. Ora masalah, ora masalah. Nanging pusaka kula menika pusaka ingkang ampuh dayanipun. Percaya. Neng durung bisa dipesake. Neng Ratu Mandura kuwi wis sirna, merga tok tamane pusaka ya mung kontal wae dari durung karuan nek wis mati. Lah, mung kari tibane nanti mau. Nek tiba ning watu ana dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama isih urip. Kemungkinan yang kedua, wis sirna. Nek tiba ning pangkuan, aduh. Jatuh di pangkuanmu, sayang. Mbok ampun guyon to, Kang. Dek Patih. Lajeng prayoginipun kados pundi menika, Pak Bopo Penemban? Doya. Dibuktekake tibane ning ndi lan wis mati apa durung. Lan babakan iki aja ketangguhan, Ger. Reh ning sing wis dadi jalaran sedane Sudarmamu ki ora mung Pandhawa, ora mung Baladewa. Ning ya karo Pandhawa. Dadi karo ngoyak Baladewa Pandhawa kudu tok sirnake sisan. Alah dalah. Iye. Yen ngaten nyuwun pamit badhe mbujung Prabu Baladewa lan nyirnake para Pandhawa. Nah, ngono. Sing ati-ati. Muga kasempatan yo, Ger. Dipati. Awake dhewe dadi penonton mawon ngawat-awati. Monggo Kakang Durna. Jangan
Aduh, kados pundi Siwa Prakoto? Rama Prabu malah kendang kapracondang. Wah, aduh, wah pripun iki, Ger? Prayogi dipun tututi mugi-mugi rahayu Kang Rama, Ger. Iya. Andra ingkang pusti torum kasilireng samirono mrek Raweras sutengale aku kawin cilik sabda regatrape Palugon lakuning lekas Lukita linuting kidung Oh kadung kadereng hamomong mangun manah rahayu Ayuhono tanagolong Gumolong manadukoro Karna nirohangapus Imang sukmo jagat mangajulih ong daun langgeng
kadanging pun kakang Yayi Jodipati pun kakang pasang pambagyo podo kantira harjo si Adi Prapto ning Durwati Seno. Wah, jliteng Kresna kakangku ya antuk pangestumu slamet tekaku ning Durwati. Mung wae basaku katur ana ngersane jliteng Kresna kakangku bang tak tampa ndadekake bombong penggalipun kakang. Inggih rainggal bruci parang aturaken sumengkeping pangabekti Kang Mas. Bungke Setyaki tak tumpun dati aki bumbungi mana pun kakang Jodipati Seno jliteng Kresna kakang kubi katon esmu semengko pengawak bujro gito gito hanem gati ono wigati apa Yai? Wah Gusik aku tak takon jari Kresna kakang kubi ditising Bathara Wisnu kena apa dadak takon apa to wigatine sowanku ning kene yen pancen Kresna kakangku ora bisa mbatang apa karepku sowan Ndorati. Wah lereno wae lemu dadi Kresna lara apa to ya lagi iki ana dayoh kok ngajak Sulaya ora nggo kabar apik nanging malah ngundhamana Sena najan pun kakang iki ditising Wisnu nanging pun kakang iki ya kaya si Adi tanpa beda sih kedunungan wadak tekse sih kedunungan ino lali luput lan apes yakti ora ana kang bisa sampurna kejaba amung panguwasaning Hyang Moh Wagung mula pun kakang ora wenang disiki prayogane jalarana nganggo sajarwa kelawan pun kakang Werkudara yo pancen wong pinter omong ora kaya Ratu Ndorati Kresna kakangku Sena piye coba aku tak takon kewajibanmu ning mercapada kuwi dadi apa pun kakang minangka dadi pamonge para Pandhawa gambarane Kresna karo Pandhawa kuwi apa kaya dene kreta sak jarane kreta jaran sakusire kretane sapa jarane sapa kreta jarane Pandhawa kusire kusire pun kakang yo yen pancen Kresna kakangku ngakoni dadi kusiring Pandhawa lan jagat ngeseni yen to Kresna kuwi kadange enom Prabu Baladewa. Lho kusik-kusik. Kok ngembet koko Prabu Baladewa banjur? Yo. Mergo sing tak takokke iki pagepokan karo jangka jangkaning dewa kodrating jagat. Yen besok kuwi bakal ana perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Upama bener perang bakal dumadi kira-kira Baladewa kakangku bakal melu ngendi dumbani Pandhawa apa bakal milani Kurawa aku takon kaya ngene iki sing tak nggo dasar arenin Baladewa kakangku kae kabeh disrawungi Kurawa dicerai Pandhawa ya dicateti najan aku ngerti karepe Baladewa kakangku mbok menawa krana kabeh sedulur kabeh direngkuh dadi keluarga nanging besok bakal melu ngendi yen pancen Kresna kakangku ngaku dadi kusiring Pandhawa najan Baladewa kuwi kadange sepuh Kresna kakangku pitakonku iki mau piye jliteng Kresna kakangku Werkudara piye Kresna kakangku piye dadi gledhek petele sira Yayi ngundhamana lan nguyak rembug marang pun kakang Yayi nguyak rembug piye gampange pun kakang supaya nanting marang Koko Prabu Baladewa ya ngono to antarane mengkono kuwi mau. Lah iya to Sena. Yen tumrapun kakang bab Koko Prabu Baladewa nggone tansah cecaketan marang Kurawa lan Pandhawa uga disrawungi iku ora dadi ngopo lan prayoga wae. Krana ingkang jenenge srawung lan mitran kuwi ora bedak-bedake. Apa maneh kabeh tinemune isih sedulur utawa kadang. Nanging tetep kudu eling waspada lan kudu bisa milah-milahake endi sing ala lan endi sing becik. Yo, nanging upama ditraju saka pangrasaku Baladewa kakangku durung tau labet karo Pandhawa. Kepara malah Pandhawa sing wis kulina labuhi karo Baladewa kakangku kosok baline Kurawa durung tau nglabuhi Baladewa.
nanging kena ngopo upama ditimbang ngono Baladewa srawungi malah akeh karo Kurawa tinimbang karo Pandhawa, malah luwih akeh melu Kurawa. Lah yen ngrembug bab pelabuhan upama si Adi wis tau nglabuhi karo sapa wae, kok banjur tok ucapake iku si Adi tekse nggone labuh labet utawa tulung durung ikhlas. Mongko ana sawening piwulang nyebutake lamun sira dedana weweh tetulung iku bebasane tok ulungake tangan tengen nanging tanganmu kiwa aja nganti weruh. Lan yen tembungmu kaya ngono kuwi tekse si Adi ngundhamana lan durung lila durung ikhlas nggone tetulung utawa nglabuhi ora prayoga yai. Wah, ya wis. Banjur babakan Bratayuda Baladewa kakangku bakale melu ngendi Sena? Yen babakan perang Bratayuda besok Kaka Prabu Baladewa bakale nglabu sapa pun kakang ya ora bisa paring dawuh pengendikan. Krana mesine iku pemenangi pribadi Kaka Prabu. Apa meneh perang Bratayuda iku dudu perang ampiak awur-awur nanging iku perang suci sing nganggo tatanan. Nanging percaya marang pun kakang yai, najan katone Kaka Prabu Baladewa kepiyai ingkang gampang dukane, nanging Kaka Prabu Baladewa matake jujur lan wicaksana, yen iya ya iya, yen ora ya ora, endi kang bener mesti bakal dibilani yai Sena. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyokra ring Resi Jahnawi Suta, oh, kan munggah kalihira ing rata, oh, mangsuli cares ngajeng Prabu Baladewa ing ketaman pusakanipun Prabu Surya Gupala ngantos kendang kapracindang kuntal kaprapal dawah wonten negari Ndorawati. Saenggo cipta renggane yayi, Yayi Prabu Kresna aja kaget pun kakang yang prabu yayi. Subscribe to my channel and also press this bell icon.